dereng kondur alhamdulillah. Sekali lagi matur suwun ya Cahayu, tepuk tangan buat Niken bintang tamu goro-goro isih tetep setia bersama Cakra Budaya. Heeh. Awis sak menika bintang tamu ki rata-rata ki wung Gatut Kaca kok ning kono ki. Ayo. Bekase wong ayu padha wae, ayu elek ya entangi turu kecing. Lah. Jare sapa? Tangi turu mangga. Dikobongan, Pak. Dipateni. Mula kepor nyata nek nyawang sesuatu ki aja nyawang kahanane Pak Ganong sing sukses kaya ngono kuwi. Ning nyawang prosese kerja kerase Pak Ganong sing sangat luar biasa. Mula sakyane tansah diparingi seger waras, kejaba bisnis penjane iki ning dalem ya ngingu sapi. Oh ngono. Sapine pirang-pirang. Ya ning buritan kae heeh, wah jan aku dijak ning kandang waduh lah iki. Banyak dia mulane nggo obah-obah, nggo cegalek, nggo golek keringet. Alhamdulillah nganti sakyane tansah pinaringan seger waras lan sehat jasmani, sehat rohani. Oh ngono. Mula tasakuran tutup giling, tutup pok-pokan iki awake dhewe tinimbalan iki ya peneran kena dirani penjane Pak Ganong ki melu nguri-uri kabudayan. Ya Pak Nardi kuwi. Tak aturke tembang mat-matan iki mau walang kekek digarap cara Sunda, cara Jaipong. Ngarep dicengkal samirah ya penak. Tergantung penggarape. Tergantung sing ngendang. Wis ta pokok sing nembang sendur, sing ngendang kok kuwe. Wah, tenan jan wis cocok gali cocok. Matuk gali matuk. Sing ngendang sapa to? Mak Dicita. Ya Pak Cita ki ya iso ngendang. Wah, pengrawit Cakra Budaya iki kabeh dilahlih nggon ngene panggah iso kok. Ya. Tapi kliak-kliak wonten kecandak wektune wis wah jare mangsa kala wanci goro-goro. Kapor nyata niat kang sarta sing diarani rasa syukur saka panjenengan Pak Sunardi sekeluarga menika manana berkah dateng keluarga Pak Sunardi Sumarambah keng garwa lan para putra klebu ingkang ibu Bu Kasih. Mboten supen juga buat Ude Jaya Mulya. Ayo rame-rame ngoyak dara mabur mulo adoh. Laning mega topel Darane dhewe ucul jroning kupon akeh piye ora kopen kontrang-kantreng ombene wis asat akan mungkari wajah jae akeh kang kepandang kupone katon kumplang jebulane Emele sarwa melok ingkang dudu mestine ambru ucap kelangan dalam pretentram sekali lagi ya Truk ya urip ingkang prasaja Boto Sida Mulya wates Kediri kok tidak lupa tetap bersama dengan Pak Sunardi Ude Jaya Mulya. Rame-rame ngoyak turu mabur mulo aduh resepsi silaning mega ucul kupon akeh piye ora kopen kontrang-kantreng ombene wis asak kari wadahe akeh kang kepandang kupone katon komplang jebulane ambu
turu ujang Kelan adalah Pretentraming bebrayan Urip ingkang prasaja mretentreming bebrayan urip ingkang Itu pancen ya swara 1 2 3 4 5 6 7 8 ndang dintang. Cendol. Nah, ngono. Ya, alhamdulillah wanci goro-goro Kang Gareng. Ale. Mumpung sowan mapan wonten dalem Agung Pak Nardi, tidak lupa menika anak wadon sing saka Kediri kene ya kuwi Genduk Niken Salindri dereng kondur alhamdulillah. Sekali lagi matur suwun ya Cahayu, tepuk tangan buat Niken bintang tamu goro-goro isih tetep setia bersama Cakra Budaya. Heeh. Awis sak menika bintang tamu ki rata-rata ki wung Gatut Kaca kok ning kono ki. Ayo kuwi gambreng ya. Nggonku lek ngarani Gatut Kaca ngono kuwi. Lah Antareja gangsir. Halek Antasena urang. Oh. Kaya orang anu lah, orang dablek. Oh ya. Lah terima kasih nih Ken. Coba kene jumeneng ya Cahayu. Ceko. Lho, isih ana ta Cah Bagus iki mau. Oke. Lungguh kene Cah Bagus kene. Lungguh kene. Kena tak nggih keluk-kelukan kene. Mbok. Dina iki aku ora ngidung. Mboten usah ngidung ya, Nduk. Ya ene kok ya golek ngidung ditinggal turu karo kanca-kanca. Nggih, leres. Dipun menyang masih semangat kali anu Mas Uncek urung kondur iki? Nggih. Semangat. Aku kan baten to, Pak. Heeh. Tak senten sandale bocah cilik iki sapa? Lah iya, baru cah cilik ndelok wayang yahene kok rung mulih. Tibake. Iki nenggone ning kono to. Mbok digawe to. Witekno tirakatan nyenyuwun mring Gusti. Kuwi sandale adik ini kan sapa adikmu sing cilike sapa? Dia. Adia kaya digawe kaya. Sik cilik iki kudu tirakatan men sok lek wis dewasa ki. Anu bisa manggih mulya nek dewasa. Dadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, ngono ka lho. Dadi Sakit dahulu, heeh. Bersenang-senang kemudian. Nah, pepatah mengatakan seperti itu, senange mbuh. Lho, piye to kowe kok ora positif thinking ki? Iya. Dadi harus optimis Cah Bagus aja nganti Lah, mimisen ngono lho. Apa? Pesimis kok mimisen. Mimisen. Oh, pesimis. Jadi kudu yakin hidup itu harus bahagia. Nah, niku perlu. Niken urung kondur kok mosok kowe ra marem. Lah aku kula niku kaget lho. Tak kira ki niken mau ki wis reneng. Lho, reneng ngenyek kowe. Niken iki betah melek kok. Maksudnya reneng iki piye genah kene Genahno. meger-meger sehat Aku mau kan nuk neng kono. Nuk neng kono kan ra ketok ngono lho. Oh. Tak kira ki wis kondur. Ya Nuk adewe adewe janjiane lek limbukan mudhun ya. Heeh. Ning kan ya atine adewe iki ra tega. Bener, heeh. ora tegone mergo apa, Nduk? Ya Mesake Pak mesake Gareng. papa. Oh iya lah kene papah. Lah kowe karo aku nyelukmu apa? Pak Gareng. Pak Gareng. Aku bapakmu apa ya, Pak? Lho terus Dik, Lho, Dik masamu kowe rabi karo Mbak Yuku kapan? Mbah, Mbah. Mbah lho masamu anakku bapakmu apa piye? Oh ya wis anu, Reng. Ya. Oh, Jan. Lah apa-apa kok Neranyak. salah, apa-apa salah. Tuh rewel ya sowan Pak Nar. Salah kono, salah. Rewel. Iki ya candak wong lawas lho Nduk iki. Menang-menang aku cilik tuwa lho iki. Tuwa. Tuwa piye senok. Oh, laire bareng anu ya, bareng reca anu ya, Reca gladak. Asaku. Wah jane mongso gara-gara menika Cahayu. Kula nderek panjenengan diaturke buat dulur-dulur sing dereng kepareng kondur sing padha kepareng nenggani. Nggih, biasane lek ngeten iki kan penonton-penonton yang suka lagu-lagu alus
Oh ngono ya, Nggih. cara ngene nganggo rasa. Pecinta lagu seni. Mat-matan. Nggih, mat-matan. Mat-matan ki adike mot-motan. Mat-matan iki ngeten. Ponakane ya kuwi Met-metan. met-metan, Nggih. met-metan. Duwe sitok. Duwe dulur jenenge matematika. Mas aku matematikane ra apa-apa, kane ra apa-apa, lah matine. Aku tembange napa lek mat-matan, Nduk? Monggo kula nderek napa langgam napa jineman? Anu langgam mawon. Langgam mawon. Mboten jineman mawon to. Jineman to. Anu Sapa? Dalange sapa? dalange sapa kok melu-melu? Dalange niki. Lah kok melu usul? Aku ya guru usul kan ditampa ya matur nuwun. Lah wong dalang kok dijak rapat ki lho. Lah ya. Kowe ki ngawur dalang kuwi panguwasa penuh ning panggung mok jak rapat ki lho. Nggih, nggih. Mas aku. Ngapa nduk kenek telek? Tak pengen mlaku karo iki ngengkel kaya rumah aku. Lah kok teleke ucek niki. Iso telek kok iso nang aku ki apa aku anggere mlaku macrit kaya mentok. Jupuk. Rumah aku ilakno. Gah. Wah niken ki bengi iki kaya oleh. Saya urek kecing ya. Lah permen karet bar dimut iki kon geret. Ora apa-apa ya permen bekase wong ayu kok dicino. Alah bekase wong ayu padha wae, ayu elek ya entangi turu kecing. Lah Jare sapa? Nyek. Tangan turu pangkat. niken bengi iki jan kaya oleh dolanan rumah aku. Hati-hati lho. Hati-hati. Iki cara wayang no. Niken. Lho niken gidro-gidro kalau ngompol gara-gara kowe lho cek rumah aku. Napa mboten. Oh. Permen karet Ngeben. dadak kebablasan ki ngomong. Ngebal kok ngawang iki lho. Ini lho. Ayo dong. Rumah aku dek iki. Lah no dimukno. Rumah aku. Iya no, ngene iki suka parisuka wonten dalam agung Pak Nardi. Nyata nek Pak Nardi menika piantun budaya, Nduk. Ben taun lho wayangan seperti ini. Alhamdulillah. Setiap awake dhewe mbiyen kan tau tinimbalan rene to, Nduk. Milon. Lah, zaman karo Abah Kirun, karo Apri Mimin, Nggih. terus karo sapa kae Jainul. Heeh, iki kan Jainal. Anwara. Jainal kan iki. Anwara. Jainul. Nggih. Iki Jainal iki. Asline ra cetha. Ngomong kok dadak bablas e. Ora apa-apa wong. Bekan, yang Ya bekan. iki menungso ki Bekan, ngantuk ki jenenge manusiawi kaya. Nggih. Napa? Oh, tapi niku pun dangu nggih, Pak? Lho wis no 3 tahun yang lalu. Oh, 3 tahun yang lalu ya selali berarti, Pak. Lho iya, ning bengi kan sowan rene malih eling. Nah, Oke, alhamdulillah. coba tembange napa manut panjenengan? Langgam, Oh iya no. Nek langgam. Nyemek-nyemek. heeh, enek to langgang nyemek-nyemek enek langgam nyemek-nyemek. Enten. Enten. Piye kuwi? Impenku mawon. Lho. Impenku sing impen ki rena-rena, impen dek mau bengi kuwi apa sing impenku dek bengi kae manut sing pundi Dek iki? mau dek bengi kae. Oh dek bengi kae. Apa kowe dek bengi? Dek bengi kae. Wancine jam 1 kuwi ta. Dek mau bengi. Dek mau bengi. Dek bengi kae. Kuwi mok gabung. Beh, Iya sik ditenggani karo dulurmu lho. Sapa? Dek, Mas Nanang. wo nanang merem Oh, iya. saka Nganjuk. Kuwi pancen Padha-padha. tau tak kandhani pokok wayangan nang daerah sing kena dijangkau susulen cah bagus. Oke, nanang merem nyanding ya kuwi anu ya engkike ya. Sing ngendang niku engkikipun anu nggih, engkikipun nanang. Wah, rokokane. Apa iso ngendang jajale. Nang, Nanang iso ngendang lho cah bagus. alah. Oh, Ngendang kok dodok lawang to. dijawabno. Nanang iso ngedang to Jak Bagus? Ora. Ngono. Aku. Ya, emang bawani ya kenek Mas aku. Dibawani? Lho, niken ki los pokok bengi iki kanca-kanca ki sebutuhe ngancani awake dhewe melek. Ya kowe sing dadi impene ya. Kowe niken pamane ngimpi buruk, kowe sing dadi impene. Oh. Ya. Mimpi buruk maksudnya. Buruk aku sing dikejar ngalah. setan. Iya. Ya, wah jan. Kiraku kawitan citra Uncek ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. niku napa lho, Pak? Rokok cerutu.
Masa kok Lek ngowe uncek. Mbak kok apa cek? kok pulen. Pohong to. Lah. Kok telo ta iki lah, tak kira lek batin kok kaya cerutu Mas, prei kok dawa men. Tenan Ayo kok. tak Kayak lokok. uncek. Oh, enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho, Le. Pelawak nyambi meneng dongong ya oleh. Nggih. Sinden nyambi nembang ya boleh. Benten kalih Nggih, ri. no. Lho iya no, kiraku. Terus Mereka semi taan niken iki cara wayangno apa cah bagus? Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah gede dhuwur. Lah napa? Sri Kondo. Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi iki pawakane miwing mlakune ndangan. Nek ngene iki moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor iki kaya golek kencana ki ya Niken Salindri iki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. Oh, Durpati. Sapa? Durpati. Durpati ki ora eneng kaya ngenyek kuwi. Aku ki pama wayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho. Pawakan Drupadi nalika ning Wirata jenenge Niken Salindri. Salindri. Oh, Salindri. Slendro lek kancamu cah blura kaya Salindro ra melu kok. Niken Salindri. Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune sapa? to? Nyok digawani anu lho. Iki kobongan, Pak. Dipateni. Kayak goro-goro Sandale anak ini kan mau gawa, adik ini kan mau gawa ku lho rumah aku kobong rasaku. Aku apa? Aku tahu percil dibakar. Percil ki mbiyen tahu tak bong ning ngono buwi kok endi ki kok endi. Nanti kene karpet iki kobong kaya wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Nah aku ya ndak. Ngregeti. Saponi. Oh, deangrek kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok matut ki lho. Rumasaku. Oh, lah kula kinten jenenge Tut tok. Rumasaku. Nyapu sing arep disaponi iki rokok. Ora arep dirang-iring digawa. Aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki rak asline bawane apa Semaya apa kae? Napa? Bawane napa ning asine? Angen teni. Angen. Lah, mosok angen Tak teni. teni, Pak. Oh, tak enteni. Heeh, terus. Ginawa Maruta. Bae sing resik lho, lek ra resik bojomu brewok. Terus. Bono. Alah laler. Iki gudhekku ya. Oh, Kok reken laler gudhek kok dituthuk. tak kira laler. Ya. Wasuwe taan teni rasaku ngantuk
Menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong. Ngertaken sedya tuhu kalian kutut manggung. Nah. Mbah Gut. Terus bicara krungu samaya muncake ngrungokne bawane niken modele kaya niken iki bojone ngono rek sajake lek mung gatekne ngono Lah tenang. aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger warase. Terus elingayen laler tok Pak mulane adusa. Arep makan radus. ngono yahene iki opone adem ki laler ki ya ndelok wayang. mboten kula mau ketemplokan lek uncek ngono lho malih laler Uncek ki rajane laler kok. Aku po bathang. Ora lah. Ya. elingayen taen teni Ya. Kledang lekae Unceke pucae Oke. Tibake tak anteni napa impenku? Manut panjenengan wong bengi iki sak orarane kaya penjane tak wene kemerdekaan. Kebebasan. Impenku ya kenek, tak enteni ya kenek. Manut panjenengan. Tak enteni ya. Nggih. Oke. Ya. Aku. Salah. Tak enteni sing ndi? Tanteni timbuling sila. Nano. Wis ta? Oke, manut. Yo. Anu wae. Ya, Dek mau bengi kuwi wae lho. Bawane Iya, impenku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. Oh, iya. Aku turu ngiler. golek sing pengasih, Ya. Fotomu krungu wong nata kari
niken ki tembang apa-apa iso, Mas. Lah nggih. Uncek alus iso, kekinian iso. Mau multimedia. Heeh. Ning Dadi apa-apa eneng. kok multimedia. Multimedia Multifungsi. Ya paling ora Aku oloran. Inggris, Oloran, apa kuwi? Olron kok oloran. Olron. Heeh. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Lihaten apa? Luwih ayem lek pas langgam napa jineman ngoten niku. Matan. Luwih mie goreng, mie rasa. Ngoten. Nggih, nggih. Luwih mie rasa. Ya. Aduh, impenku sewitan katamu tega meringatku kabarmu Teater itu tembak impenku warga masyarakat Mapare Mboto Sidomulya. Swanten saka genduk bocah ayu niken Salindri. Unjuk marang keluarga agung Pak Nardi. Juga Udi Jaya Mulya anggenipun tasakuran tutup giling tutup popokan manggi berkah lan karahayon Allahumma amin. Awas. Wangono joget tak bagus. Ceki raja joget. Ayo, videonen po. ngimpi tenan. Dasar sing joget ya besus sangka kadoan ora ketok ning besus. Usus. Besus iki pantes. Kadoan kaya bayangan. Ora ketok kae. Dadi ketok pantes ngono. Ya. Trik. Salah. Trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no kok. Blak tung tak. Terima kasih Cahayu. Wah, niken Salindri. Iki acarane pirang-pirang kok niken iki.
Iki mau Pak kula mengke badhe mbacut. Men pinarak dhisik. Kaya sing penting pokoke mangke seger waras ya, Nduk. Najan to suwe ora ketemu ning tetepe saling interaktif saka kadoan. Saling ngodinonga. Ya donga dinonga kaya uncek Mas ya suwe ra pethuk kanggeku ya ora masalah. Ora masalah kok aben dina pethuk gen TikTok. Iku Mas aku. Tapi gliak-gliak watone kecandak. Ning sadurunge pundutan menika tetep alus dhisik. Sak ramban mawon nggih. Nggih. Aku kang setya satu awet biyen kat saiki Kresnia Ayo sing rukun. La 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 la. ber Sumunar tangkep Niko pengayomanku Lahir Batinku. Terus nyata batinku wis nyata Mung mune rang rano Ora duwe tondo yakti masuk Heeh. seni rika lani yo yo oh yo. dintekke lampa tebih mlampah tepi datar lestari ya ya Mukyanto berkaing witi anti ngomong tansah limpah among tansah limpah banyu kene Mega kene ayo Mega wigati loh kae Pak Uceng iki Pak Uncek lha kok meh padha to jenenge Lha ngagem blangkon menika naminipun Pak Uceng. Oh, ngaten. Kacek cek karo ceng. Nggih, dadi seng cek. Heeh. Seng. Menika ana presiden ingkang anyar katon cah bagus. Nggih. Upama sampean duet kalih niki ngoten napa ya kira-kira? Mboten napa-napa. Sekali tempo ki sampean nek mboten alergi to duet kalih sinden? Nggih mboten alergi. Dalem? Kok saged alergi niku lho. Mas aku dueting kowe karo Mbak Ika ya kenek. Aku Mboten. pundutane sing kanggo dalem. Oh, nggih. Apa kae mau? Napa? Tresno tekan Pati. tekan pati. Tresno tekan pati. Ugi wau anu ponakane Pak Nardi wau lho. Menapa, Lho? Gala-gala wau. Oh gala-gala. Oleh Brai Daman wau. Gala-gala nenone gala-gala nenone gala-gala nenone nenone nenene gala-gala rasa tira jana. Oh, Terajan. Nggih lali dhek mikir dhek apa ya tipak aku wis pikun. Go tembange tresno tekan pati nggih digarap karo kanca-kanca kaya ngapa nyajal. Nyontek nggih. Oleh wong bengi iki. Napa-napa nggih? Oleh. Enggak. Ya. Ya mbok ketok ra ketok wis nyontek kok. Piye, Mbak? Tembange suwe radio nek ki, Nduk. Ning Anu- sesuk
Sesuk sore kudu apal lho, sesuk sore. Jenengan repot to. Napa? Lah aku tak dadi setene gak apa-apa. Mboten napa-napa. Kirang minggah lho. Lho, Kurang dhuwur. Kowe engko dadak ancik-ancik mega lho. buang no tangannya. Masa satu tok. Wah. Oh tibake asoka wis sakmono. Iya. Aku. Ya. Tembange tresna tekan pati menika mujudaken pundutanipun Pak Nardi sing kagungan dalem. Cetha tur yakin madhep ning ngarep. Nah, ora usah noleh intan-intan sajake obong-obong menyan. Ya itu muga-muga iki nembange ora sukses ngono karo kancane modelmu. Kowe jarah-jarah kowe rumahmu. Yo, tresna tekan pati. Keren budaya. Oke. Ana mekani-kati. Gedene cintaku luar biasa. Walau kadang gawe aku kelaran, apa wae tatap daya menjadi penghalang. Terus aku mau sampeyan, ra ono motere aku berjuang. Kudu dadi siji ora urusan. Terima kasih. Tibae tembang apa iki mau judule? Tresna tekaning pati. Tresna tekaning pati rasa nyontek iki poh enak lumayan. Lho, pancen kudu ngono awake dhewe iki kudu prasaja wong Mega ki apa to sing ora diapalke karo dhek iki. Sembarang diapalke. Anakku jenenge Atota. Tibake bengi iki melu. Ini masakku sik cilik lho. Cilik. Uncek. Oh nang aku to tibake. Panjenengan sok nek upama wis gedhe ngoten kira-kira pengen dadi apa? Maling. Gendruwo? Apa? Maling. Maling sapa? Maling atine jenengan. Yo padha lanange kok maling ati. Ya apa-apa to. Lumas aku yo to kaya mas aku. Awake iki senasib sepenanggungan kok ya. Kaya ana Mbak Ika Antonia. Ngene. Mbak Ika. Kartika Jaya. Joyo Mulya. Putih Jaya Mulya. Kene nduk. Bapak Nardi. Oh. Lolole. Wis pokoke setelah niki pamonikan badhe anu ora masalah nduk pamone kono ya ora masalah. Wis pokoke manut mardikaning penggalih. Mau adahi tas kenek pokoke aja uncek lah ketuwak gawa. Teko omah diculke dimurne anuan adike. Gojek. Tembang mligi pundutan saka Cikarang tetep Pak Eko Mugiono diaturke buat keluarga besar Pak Nardi. Napa niku? Lagu lek Pak Eko menika mesti lagu gaweane Rudi Gareng. Oh nggih.